Niki Mbak Nike. Siapa? Hei, arek ngopo he? He, suka bapak. Ning beda nek kowe. Lho, nek lanang ki kaya damar apa-apa gandeng kowe wedok karo sungkem, ya sungkem ayo ngene. Lah jenengan apa wegah nek ndek anak aku? Oh, lah kok nek kowe duwe anak kowe tenan oh. Pangan dhewe ngene. Kaya gratis. Maksude umpama masak ki tak pangan dhewe. Pasti masakane enak ngoten lho, Mas. Masakane enak. Duh. Beda karo atimu omonganmu, Mas. Loh, kowe iso rogo sukma to? Kok pirsa? Pirsa. Kok pirsa nek kula pipise lancar? Oh, gen. Kula ki nganu lho. Tesih nyimpen katoke jenengan sik. Pipise lancar. Ya lancar no nek Yanti pipise lancar wong selalu minum kok jamu jenengan... selalu minum jamu tetes herbal bio moringa. Sik ijen apa wis duwe garwa? Tesih lega. Oh, isih lega narkam tuh. Cuma ditrawang rajae ra. Raja tangane tangane. Kabeh kok kon rawang. Ayo tangan kiwa, tangan kiwa. Tangan tengen kerep gue berbuat tidak baik. Astagfirullah. Tangan tengen di maem. Wah, iki lu HP, Nduk. Wah. Pripun? Iki jejere lintang rembulan tanganmu iki. Tegese? Wah, kowe wah, bojomu elok iki. Dalang, Nduk, calone bojomu iki. Dalang iki. Dalang tenan iki. Dalang napa? Oh, sembuh kok ketemune apa dalang penting dalang Nduk iki. Tenan, tenan.
Iya, Mak. Iya. Aku cek bengi Mas ngimpi ketemu ketemu ulo Mas gede tertawa. Wis. Loh, lagune sing ngono aja kleru. Oh. Ulane nyokot Mas, ngono kae. Oh iya, Mak. Mau judule apa? Judule Mimpi Semalam. Oh, ngono. Mimpi apa? Mimpi semalam. Oh. Yoko-yoko persepsi ini liyo-liyo apa sih udah utaknya ngeres iya ngawur orang yang menggugusikan yunduk iya iki emak diwi leren lwc iya iki wis jam piro iki jam 11 oh iya pas waktu ini iya punjul bolong menit oh iya rasido pas oh iya iya rapopo pun sesidik rapopo ayo tonduk iya ngatur ke kulon luwe luwih dhisik ya nduk mengiki ana ing lalatan ora ngerti ana ing dusun pelawasan ngaturaken kulon nuwun uluk salam ya kula sak rombongan saking gunung kidul andayani ya ngaturaken kulon nuwun wonten ngersanipun para warga wonten ing dusun pelawasan Tlaga Adi Melati Sleman oh ya bang iki ditimbali sowan mrene komplit. Komplit lho. Iya, sak yoga, sak sinden, sak tositem, sound system. Genset. Iya. Gensetene ngendi? Kuwi nang nggon slentem bedenggreng kuwi. Oh iya. Ngono nggo baline dikerek. Baline dikerek. Iya. Ora apa-apa. Kuwi 10 kafe ae aja main-main karo genset kuwi. Iya. Mengiki dalam rangka apa Mak? Ya kuwi dalam rangka merti dusun pelawasan. Oh ya. Kanthi tema inggih menika guyub rukun nyawiji mbangun dusun pelawasan. Oh ya, merti dusun, merti dusun ya Nduk. Ya, iki naluri. Naluri upacara adat. Ya. Wis diadani acarane wis akeh banget. Ya. Lah mengiki ditiwancine seneng-seneng. Ya. Wayangan ana ing kene, gelar-gelir ana ing kene. Iya. Bar iki mung kari kesele. Wah. Nek dilakoni kanthi kelas ki ora bakal krasa kesel. Ya pancen ngono. Iya. Merti dusun iki ora liya mung ngarep-arep ganjaran. Iya. Nggone para warga ing dusun pelawasan ngadani sedekah bumi, ngaturke panuwun kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Mergo wis maringi hasil bumi sing melimpah ruah bekasan bisa migunani tumrap warga ing dusun pelawasan sumrambah oneng kalurahan Tlaga Adi. Oh iya Mak, amin Mak. Iya. Mangayu bagyo sartane ndedonga ya Mak. Heeh, pancen ngono kok Nduk. Iya. Mergo iki saka nenek moyange awake dhewe wis nglakoni sing jenenge upacara adat merti dusun iki wis pendak taun. Iya. Pendak sasi nek iso wayangan ngono ra ya apik. Iya. Gek ngendi enek ngono kuwi jan. Enek. Dusunku kan ana pendak sasi kudu rasulan. Oh iya. Sing modali aku nek wis sugih kan. Wo. Ngene saiki aku pelipel bapak-bapak ya sanane sik kaya nduk ora apa-apa. Heeh. Ugi tetungo mugi-mugi lumantar inggih purwa punika mugi dados keberkahan dhateng para warga ing dusun pelawasan mriki. Amin. Tambah guyub rukun sedaya warga pelawasan Tlaga Adi para muda-mudi sansaya remen dumateng budaya Jawi. Amin, Mak. Wah, pancen aku mau reti iki sinoman-sinoman iki nom-noman kabeh, Duh. Wae. Ya dong kok se ulang tamong wis ya dong. Kalau mengarah itu mesti neng, oh cewek-cewek, mesti mengarah itu ngono kok. Sopo kimpul kayak. Oh. Cah nom-noman mongko gelem kerso kesdu nganggu busono Jawa welok kebe. Iya. Prestasi yang luar biasa neng atasnya lari nom pak kaum muda gelem nguri-uri kabudayan Jawi. Iya. Sinoman laku dodo. Iya. Orang suruh teranyak was. Panjen ngono ya, Mak. Heeh. Iya. Luar biasa tenan, Nduk. Iya. Satane bengi iki ya ndedonga muga-muga lantaran merti dusun pelawasan iki, iya. Sri Semana bumi itu medak ning bumi kene ngayomi semulur ngayomi warga ing laladan pelawasan
munggahe ana ing kalurahan Tlaga Adi Melati Sleman Yonduk. Amin ya rabbal alamin. Iya. Sing disuwun kaya mangkono. Iya, Mak. Wah, jan bengi iki sone griantem. Iya. Suara kowe nang jero genrong. Oh iya. Malah kepenak kok kepenak nyuwara sithik wis serune ra jaman-jaman. Iya. Iya faktor tempat. Lho, tempat iki nek ruangane mendukung, heeh. Kok kualitas suarane iso menjilo. Oh ngono. Iya. Ya pancen ngono. Iya. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan mur lenggah yaipun Ibu Aja Bupati Sleman. Iya. Bu Aja Kustini SP ingkang dipun wakili ya Nduk. Iya. Karo Pak Sekda mau. Iya. Ugi Bapak Panewu menjalipun Bapak Dr. Andes Arifin. Iya. Mau kepareng nyerahke tokoh ringgit. Oh iya. Ugi Bapak Kapolsek Melati serta nipun Bapak Ndan Ramil Melati soho Bapak Lurah Tlaga Adi nipun Bapak Sutarjo BA. Oh iya. Ya ngono ya Mak. Ya wis langsung bae iki mengi iki dikancani karo bintang tamu. Weh sapa? Bapak Damar. Oh. Sapa? Bapak Anyar. Loh, tenan. Oh iya. Ninggal katrok. Sopo Mak? Mas Gareng Tralala saka Wonogiri. Ya Sepoti. Serampat Mas, nge. Gua kena ngerti. Oh,
iki sing iki sing kepontal-pontal ora sing joget malah sing jaipong. Iya. Ben syukur ora. Dikendange endi ora? Iya, Mas. Heeh. Sugeng dalu, Mas Gareng. Ngambekan riyen, ngambekan riyen. Unjuk, unjuk. Cek sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu. Mas Yusuf. Nggih. Sungkem kula, bekti kula Mas Yusuf. Lha kuwalik, Bang. Sungkem kula. Nggih, niku nek ten ngandhap, kanthi niki ten panggung niku sing kagungan hak paling tertinggi niku Dalang. Oh ya, tak tahu. Kula niku namung wayang. Oh, iya. Jadi kula wajib bekti sungkem kalih Mas Da, Mas Dalang Yusuf. Iya, iya. Pangapunten niki wau serampate ngantek pitung gongan. Mboten napa-napa orang ya. Soale transite tuwebeh Mas Dalang. Wah, mriki ndak tak ngojek niki wau. Wis mbayar urung? Pengestunipun dereng badhe jenengan bayar pripun? Wah, ora bayaren dhewe kok. Enten daleme Mas Yayan juragan pasir niku wau. Oh, nggih. Nggih, pasir kula golek nggon sing cedhak ngoten wadahe ra iki dandane tempurika. Lah nggih. Wah, kula jenengan timbali niku kula mboten patek krungu wong wadoh banget saking. Lah nggih. Nggih, kula di WA niki wau kalih bapak. Niki pun wayahe, wayahe mongko kula nembe ten kamar mandine Mas Yayan niki wau. Wah, kamar mandine jembar, banyune kimplah-kimplah, ciduke ora enek niki wae. Iki lho sing nglawir iki lho. Ketutupan nanduk niki wae. Iya. Matur nuwun saged sowan nderek leladi nderekke Mas Da dalang idola. Idola opo? Idola iki dalang ora larang. Oh, weh. Ya kuwi ya ora bener ya. Berarti larang banget. Ya ora banget to ya. Iki dalang ora larang. Sowan leladi wonten plaosan. Nggih. Telaga Adi. Telaga Adi nderekipun Kecamatan Melati, nggih. Kabupaten Sleman. Nggih. Ngayuk Jakarta Hadiningrat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dalu niki luar biasa warga masyarakat wonten ing plaosan. Nggih. Kangen kalih wayang ngendikane Pak Panitia wau. Lah nggih. Taun 80 terakhir wayangan sakmika nembe mulai wayangan melih. Lah ya. Allah. Tepuk tangan nggih warga masyarakat plaosan. Luar biasa. Iya. Tur jandon nek kula nonton pembangunane plaosan niku, wah pembangunan sing luar biasa lho Mas Dalang. Apa wis tau rene? Lho, kula niku nek teng mriki, teng plaosan niki, niku kula hitung pun ping pisan niki, Mas. Ning dedongan iki muga-muga pisan niki ning iso sak teruse tetep ladi wonten mriki. Amin, amin. Ning kula dugi mriki wau pembangunan omah dalan niku gagah sedaya alus mboten wonten ingkang nguciwani. Heeh. Alire niki kesejahteraan hidup warga masyarakat wonten ing plaosan mriki sangat sejahtera sekali. Luar biasa. Gene yo nanggap wayang kok alete adoe kaya ngene iki. Masyaallah. Ning niki sembada warga masyarakat wonten ing plaosan RW-ne namung 3, RT-ne 8. Wow. Jumlah gunggung kakane sak RT niku 45. Iso kados ngeten hebate gelar acara, gelar hiburan, pakeliran wayang dalange dalang tus-tuse dalang. Tuh. Dalang sing angsare apik nggih dalang Mas Da Yusuf Ansor niki. Soale dalang niku nek jenengan bar ngasto warga masyarakat niku sak pungkule jenengan niku malah tambah ngrembaka rezekine tambah amin. Sehat tambah amin. Sejahtera uripe Allahumma amin amin nggih mergo mboten kleru warga mriki niki dalang walah angsare sae nadyanto senom sae masalahe niki dalang sing urung kenal karo wedokan. Heeh janan. Aku ora arep membuka diri sik kok aku. Lah nggih, fokus karir sik kok. Kula panitia mriki iki ora kleru. Tenan Pak, ora rugi sing urunan 80.000 ora rugi ngeten iki tenan. Tepuk tangan sekali lagi warga masyarakat. Heh. Iya. Nyatane karepe tekan nggih to Pak, niki diniati tenanan
ora digawe abot, digawe enteng, mergo bersatu, persatuan dan kesatuan warga masyarakat Plaosan. Nah, ngoten sih mas-mas dangge. Leres ngoten iki. Luar biasa ngeten iki maneman jano nek wayangan kok lete suwe jano tahun ngarep wayangan melih ngeten iki. Sasi ngarep. Ya tahun ngarep lah. Nah, iya. Kok nganti tahun ngarep Plaosan ra wayangan meneh iki rugi. Nggih. Sing rugi ya dalange sak yogane sak dagelane. Ah wong jenenge nguri-uri budaya niki saged kalaksanan malih menika pinangka ajang silaturahim kumpul warga masyarakat Mas Yusuf. Nggih leres. Mugi-mugi ajang silaturahim menika mboten mujudaken hal yang muspro namung saestu malah saged kepara kebak berkah lan barokah. Allahumma amin. Kula dongake warga masyarakat Plaosan sasampunipun gelar acara bersih dusun menika warga masyarakat wonten ing Plaosan pinaringan ayom ayem tentrem tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah pinaringan gesang ingkang sarwa keleresan pinaringan panjang yuswa pinaringan rejeki sing subur lan makmur ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung keselamatan selamat dunyane lan selamat akhirate. Allahumma amin. Sedaya memolos agetosir nontek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseseruwe rambles ilang musno kecocok cocok tunggak kayu jati donoloyo tulak sawan bali dalam warga Plaosan sehat walafiat Allahumma amin. Jasmani rohani Allahumma amin. Ono sing masuk angin bar mriksani Mas Yusuf dugi dalam pinaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora usah dadak ning rumah sakit guak-guak duit ketemu tombone gampang paribasan ditaplin jet mampet dibludrul ngopet kingsep sawuri sarem larem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan kuwi kenduren sisan sampean kok Mas. Iya. Wis sampean golek dagelan sing iso ngujubne niki lak angel to Mas. Sisan kok didhep kae. Ngene iki tenan kok ora rugi sing enong duwe bapak aku ora rugi tenan. Eh anakmu to kae? Anak kula. Damar ya anak kula. Jan. Mening anak kowe. Kon rene salim so. Engko ngono lho ketemu bapak mau ya rene terus sungkem apa piye nak. Nah. Ya. Ha. Orang ngira nek urip bocah kuwi ndek ben cilike. Nek yo ngono. Orang ngira nek dadi. Orang ngira nek dadi ondase mung sak tokolan lho riyen niku. Lah iya ngono. Lah iya ngono kok. Orang ngajar. Kuwi jenenge ora jungkem ning anu natap lato-lato. Sehat ya Le ya. Alhamdulillah. Bapak suwe ora dolan ning omah ya. Kok mboten sah ki piye to? Lho iki bapak kok sing ngukir jiwa ragamu kok. Wah, jan. Tinggalanku katok sing enek tulisane SMP Muhammadiyah kae. Muntilan kae SMP Muhammadiyah Muntilan kae. Isih to kae. Tesih. Alhamdulillah. Ora ngira nek kowe urip lho Le. Cili amu ki ndasmu mung sak tokolan. Isa. Jan. Sake pundi kene iki? Heh. Kowe goleki opo? Sak. Ora enek gareng kok nggawa kantongan sak yo ora enek kok. Terus piye? Suwe ra iya ya wis. Heeh bekti bekti ya ya. Kecewa lho gara-gara dinai sangu. Yesus. Le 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 nih sangone bapak rene. Rene rene rene. Ici ngene-ngene wong suwe. Saestu Pak niki anak kula, Pak. Beda mbok nggih, beda mbok. Ngene. Ngene. Ijik sekolah kabare ijik sekolah apa wis nyambut gawe? Sekolah. Oh, wis arep gawe butan kok karep ngene. Maksude wis arep rabi. Insyaallah. Oh, iya, iya, iya. Jodhomu? Wedok. Oh, iya, iso tok. Kira-kira sing mbok senengi sinden apa penyanyi apa apa wong kantoran? Dosen. Penyanyi. Penyanyi. Penyanyi enek nggon panggung apa penyanyi enek room? Bahaya iki. Omong karo bapak, kok bapak sing merestui. Ora, ya jek nonton telapak tangane. Ah, wis rasa mbok golek ile. Jodhomu wis mati kok lho. Lah kok ah wis kosek
Wah, ngerti yo nek duwe anak kaya ngene lagi metu tak lebokke neh ngene iki. Wis tau ngerti, Dit. Nyileh satu sih enak mas. Wah, orang gawa. Aku orang gawa yakin. Ya kok iki enak minyak ini mas. Si. Oh si to. Wah lah anak kok Netro Hartono ini. Netro ki moto Hartono ki duit. Jadi moto duiten. Wis tau ngerti deh satu surung. Urung. Rasa aku gak kaget. Nah. Dinae. Apa bapak ya? Tambangi. Salam go mamak ya. Oh mamakne melu. Omongno engko ya. Wis. Iki ya lagek golek kok. Oh lagi golek wis. Wah, wis. Anu jeng anu tanggal 23 nggih 23 Dik Damar mboten sah dijak mawon. Lah pripun? Ngurang-ngurangi pendapatan ngeten niku. Iya. Ki maca pamundutan nganggareng. Dawuh. Nggih, monggo. Sugeng dalu Mas Dalang, mugi tansah pinaringan kesehatan lan sedaya wiyaga. Amin. Amin. Pinaringan kesehatan ugi kula badhe nyuwun lagu Semangat 45 nyuwun Gugur Gunung. Semangat 45 karo Gugur Gunung saking ketua Linmas Tlogowadi Bapak Slamet Riyadi RT 1 RW 20 Plaosan. Oh, Pak Minggir. Nggih. Pak Minggir niku senes Pak Slamet ning Pak Minggir. Lho. Asmane senes Pak Slamet ning Pak Minggir. Kok iso Pak Minggir? Nek pengen uripe slamet mlakune minggir, ngoten. Wo kok ora. Nggih, Pak Linmas sing topine kegeden wau. Parkir teng mriko wau. Semangat tok Pak Slamet tok. Iya, iki dipinangkani langsung bae sing monggo Mas Dalang, monggo. Gendeng persatuan iki disemangati. Nggih, mujudaken persatuan dan kesatuan Republik Indonesia. Nggih, lancaran 45 sik ya Kang Gare. Monggo, jenderaken. Ayo. Kontol Paris Papa Tera Tahayu Holo Pes Kontol Paris Terima kasih.
semangat 45. 45. Wong jaman sakniki 2023 niku tembung kawine mung karek nglunggohi kloso gumelar. Benar. Apa-apa wis cemawis lak ya ngoten to Mas Dalan. Nuwun sewu. Sing rekoso, sing berjuang, sing toh nyawa, toh bondo, para pejuang terdahulu merangkuh meraih kemerdekaan Republik Indonesia. Untuk itu marilah kita isi kemerdekaan bangsa negara ini dengan hal-hal yang baik, hal-hal yang positif sesuai dengan pekerjaannya masing-masing. Benar. Hey. Nah, malah saiki iki anu e, dabo negarane dhewe iki kaya-kaya dijajah karo bangsane dhewe, dijajah karo wong-wongane dhewe. Nah, mila menika harus ingat pejuang Pak 45 sing meraih kemerdekaan. Wong kabeh iki mung dienggo merdekake warga masyarakat, rakyat ana ing NKRI. Nek wis merdeka aja nganti dijajah malih. Bener, bener. Ngaten nggih, Mas nggih. Leres, leres. Tenan Mas, kula nek ngelingi wong mbah kula niku nggih peteran kok, Mas. Weh. Mbah kula jenenge Karya Lecek, nggih, Mbah Damar, Mbah yo Damar niku. Oh, Karya Lecek niku pejuang, pejuang 45 peteran niku. Riyen melu ngusir londo ketembak nggih sukune niku. Mbah yo Damar niku nek tindak wonten sukune diseret wong. Niku wah gething nek kalih londo gething iki dikit saestu. Saya keten iki sesuk geng angger yat entuk londo gua. Yat neh entuk londo diguak ngeten. Engko ndak mine kokean kok. Sing digoleki joker kok. Se nyuwun tisu po renek to iki. Ta pripun? Mbeler kaya ngene barengi cuaca kurang baik. Oh. Rekoso Mas nandur jagung. Sir kula udan kebon tak tanduri jagung malah telung dina panas ngentang-ngentang tak tili jagunge dadi popcorn punan. Brontong kabeh jenenge iki lah. Iya, wis goroku kana ya wis renek udan malah. Nggih, mula sing baku tetap kita namanya jaga yang namanya kesehatan. Nggih. Warga masyarakat wonten ing plaosan waton sehat arep ngopo wae kelakon. Nggih. Tur jangan lupa makan. Jangan kamu lupa. Kamu boleh mengabaikan chatku tapi jangan mengabaikan kesehatanmu. Wah. Iki guru umpamane, umpamane kok. Lah nek aku ngecas sapa-sapa ora piye-piye. Niki antar mamundutan meli Kang Jareng. Oh, lagu. Iya. Nggih, nggih, manut kula. Saking Pak Sutarjo, Lurah Tlogadi nyuwun. Oh, Pak Lurah to niki? Nggih. Pak Lurah mriki. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Menika Pak Lurahipun menika Pak Sutarjo. Pak Sutarjo. Nggih, Sutarjo. Su iki seneng, Tarjo kuwi weweh tegese seneng sedekah. Amin. Luar biasa. Iki mon nyawer iki lho, akeh banget iki lho. Lho, lah nggih. Oh. Jiro lupa 500. Lah nggih sing 100 nggo ngijoli sing dienggo damar mau. Ya nya. Alah mboten mboten. Cash langsung ae. Ah mboten nggo ngijoli kok. Saru ngoten niku. Ya engko nggon peteng-petengan kok. Iya. Saru ngoten niku. Nyuwun gugur gunung ngalane elo-elo gandrung. Nah, gugur gunung menika bentuk gotong royong. Nggih. Bersatu padu gotong royong membangun plaosan lebih maju lagi. Cerdas hebat lurah kita. Cerdas hebat warga masyarakat wonten ing plaosan. Tepuk tangan plaosan. Biasa. Sing penting persatuan kesatuan napa malih badhe menjelang napa iki pilihan Pilkada utawa tahun 2024 Pilpres nggih gitu. Pemilu. Nah sing penting paling utawa dawuh panitia warga masyarakat tetep ayem, tetep tentrem. Allahumma amin. Beda pendapat plaosan ora pegat, beda penemu plaosan ora padu, okay. Beda pilihan plaosan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan yang meriah warga masyarakat plaosan. Ya, pun ya. Tentrem ayem, tentrem ayem sok wayangan meneh. Ankeni kok kaya wayangan. Kula kangen karo masakane niki wae enak kok jan. Kurupuke cilik-cilik. Cilik oke mentes enak. Lah kene rasane enak tenan. Jan meneng kene. Iwak niku jeneng iwak kok masakane iso enak mriki kokine loh. Masak iwak niku iso empuk teko jero-jero niku. Lima ngiris kula pangan. Lah kok sing kari dhewe nggogong iki jebul laos to Mas kula. Gede dhewe malah laos. Gede dhewe. Nah, kerep aku dhewe yang ngono. Nggih, nah. Tenapa-napa wong ususe panunen. Nek nggo tambah usus. Nggih, niki nggih. Pak Lurah ngersake
Gak apa, elo-elo gandrung kanan gugur gunung. Gugur gunung. Niki luwe dhisik tak salam-salam kagem warga Pelawasan Telaga Adi Sleman mriki. Monggo-monggo, Mas. Ugi warga ngunut juruk legi pamirsa YouTube sedaya penggemar Dalang Ki Yusuf ugi kagem Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul matur sembah nuwun sedaya mawon. Sekolahanku kanggere. Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Niku katoke training nggih enten tulisane Madrasah Aliyah ngeten. Ada, ada. Aku ora kaya ngono ya. Aku nak anu ya ora tak tinggal kok. Jaminan. Iya. Kadok training nganggo jaminan. Nggo bukti kuwi ora. Iya. Ah, saking Pak Untara Coyu dan satu ngipak Karang Mojo, mugi pinaringan lancar barokah. Nyuwun lagu nderek mawon matur nuwun. Iya. Wis. Nah iki mau Mas Gareng. Dawuh. Aku entuk titipan saka tanggaku njuruk legi kono. Oh nggih. Nah iki ngrasake Tatu Tresno. Oh iya. Tatu Tresno. Tatu Tresno karya Ki Agung Pengging. Iya. Ben dipinangani karo Adik Waranggono. Iya. Nggih, nggih, nggih. Sinambi tetembangan ngoten nggih Mas nggih. Nggih, nggih. Tatu Tresno ingkang kepareng nyarirani Mbak Niken. Mbak iya. Niken. Iya. Ayo Mbak Niken ngadeg sepati kanca-kanca. Niki Mbak Niken. Bapak. Hei, arek ngopo he? He, sukep Bapak. Ning beda nek kowe. Lho, nek lanang ki kaya damar ra apa-apa, gandeng kowe wedok karo sungkem, ya sungkem ayo ngene. Kok rumangsaku gur sak sungkeman 100 e niki mung sebenar sungkep kabeh iki kok. Lan jenengan apa wegah nek ndek anakku? Oh, lah kok nek kowe duwe anak kowe tenan oh. Pangan dhewe ngene. Kaya gratis. Maksude umpama masak ki tak pangan dhewe. Pasti masakan enak ngoten lho, Mas. Masakan enak. Duk. Beda karo atimu omonganmu, Mas. Loh, kowe iso rogo sukma to? Kok iso ngerti nek aku ki ora sesuai karo ati nek ngomong kowe. Pisane ming rogo-rogo. Oh nek mung rogo, oh nek mung rogo sukma wae apa? Aku liyane sukmae tak rogoh kok. Apa? Dompet. Dompet. Niken, niki wedok. Ken. Ken kuwi pinter. Dadi wong wedok sing pinter. Pinter ngopo? Masak. Masak. Golek duit. Iya. Ngono kuwi. Pinter ora nek ngapusi ora. Jali iki diwaca sik apa? Garise apa? Rajahe tangan iki. Heeh, oh, Mas. Diramal sik, kira-kira piye? Apik nduk uripmu kowe ringin kurung kok, Nduk. Ringin kurung iki piye tegese? Ringin kurung iki uripe ning sak deng apa-apaan mesti mujur penak makmur. Iki ringin kurung. Umur hampir 40 kurang adoh, sik 30 munggah. Iya. Nggih. Jodohku, jodohku. Jodohmu wonge pupuran putih. Pupuran putih. Terus? Tenan to Gur GR iki. Alah sumpah demi Allah demi Rasulullah tenan iki lho. Pupuran putih terus? Lho iki lho. Masa lho. Urip ora kuwi, Mas? Sik-sik. Wah, kamu sudah tidak perawan. Iki. Didelok saka apa? Ada hasil visum, ada 4 robekan bekas benda tumpul. Oh. Kowe tahu tiba ta, Nduk? Tahu tiba to? Tahu tiba numpak pit. Oh, oh, Mas. An yo gor lecet pemakaian. Iya, iya. Nggih. Benda tumpul kok mencelakai ya, Mas. Tatu. Nggih. Pripun? Oh, ya sing ngendang. Mas Yusuf. Tatu Tresno. Kelik isih iso ora lagune. Tatu Tresno penek no bli. Ilir-ilir. Sing niku napa sing pundi? Wudu. Sing volume loro. Tatu Tresno si putri sinden panggung. Ya wudu lho. Sing endi ya, Mas?
tresno dudu mung lamunan. Ah, volume 3 kuwi. Nek vokale iso coba kanca-kanca mburi ora. Oh, saged no. Saged. Saiso. Ma cinem roma lunem pi. Langsung mawon iki. Buka celuk. Iya. Jinji mangga tatu tresno. Ya, tatu tresno. Nadenge kangen sliramu. Thank you.
sukses. Ngalah rada lali ora apa-apa kan iki garapan wis. Lho sing sae nggih ngeten iki nadan to lagi kenal terus iki vokale utawa suarane penyanyi utawa sinden mlebu iso diiringi bareng nganti rampung. Iki sing angel ngeten iki Mas. Iso kelakon iki garap ngeten iki. Nggih. Niki wau gugur gunung sepados dipun dhisikke. Iya. Pak Lurah niki. Saking Pak Lurah kalih saking Pak Limas. Iya. Bekti kula sungkem kula Pak Lurah sehat selalu, amin, awet amin. Momong masyarakat. Lancar amin, rezeki. Amin lancar rezeki. Njing napa wayangan Pak kantor kelurahan, Pak? Rencana wonten sih, yeah. Amin. Kru wonten rak ning mbuh kapan-kapan. Nggih, mboten napa-napa wis duwe cita-cita, duwe niatan kula kabul ijabah. Tekan, mesti tekan. Amin amin. Ya, monggo. Gugur gunung sih, Mas. Nggih. Monggo masuki. Sampun ya. Pak Lurah. Ayo ngaturke tetembangan yo Kang Gareng yo. Menapa Mas? Kok. Ayo ngelingi apa boyo-boyo dhisik kae. Iya. Karo apa Mbak Yanti ya yo ngadeg. Iya. Sampean urung tau ketemu ta? Kali sinten? Mbak Anggi iki lho. Nggi. Mbak Anggi iki lho. Nggi tak kira Nggi Lurah komplit tak kira Nggi iki anggo Nggi ngono. Mbak Anggi. Iki ya. Engkang pundi? Ki pasok kene iki. Oh. Coba ayo kenalan ayo ngaten Mbak Anggi yo. Nggih, mriki. Asmane pun sinten Mbak Anggi? Kula. Loh, kok pun disebutke lho. Anu nama lengkap, nama lengkap. Kula Anggi. Anggi sapa? Anggi Widyawati. Anggi? Anggi Widyawati. Widyawati. Artine apa kuwi? Anggi Widyawati. Anggi kuwi wedok, Widyawati kuwi pinter.
Lah kok aku kabeh diarteke pinter. Ayo ben diarteke bapake dhewe kok. Aku iki jenengke anak iki sederhana Mas, Mas Yusuf. Nek damar kae artine apa? Damar kuwi saka tembung da kuwi dada. Mar, mar iki mare tratapan. Dadi bocah kuwi tak dada mare tratapan, tegese tak tinggal cilik aneh ngoten. Oh, dadang ngoten. Dadang. Dhisik ora niat gawe kuwi sir kuwi mung tak nggo tambah pegel malah dadi kaya Mas. Kaya mulo ki. Lah nggih, Anggi? Nggih. Anggi sapa mau? Anggi Widiyawati. Lho, Anggi Widiyawati. Aku nek jenengke anake jeneng wong lawas lho Mas aku iki. Jenengke anake ya wis tak gawe jeneng lawas ngono. Kalau kalau kan. Dunyo, dunyo. Ganti kostum. Kayak wong kreatif ya kae. Kreatif nggih, kreatif. Wah, jan elok-elok lho. Nganggo ngempong. Dagelane tambah ya Mas ya. Gege, wah jenenge wong penggemar iki ngene iki. Lah nggih, pecinta budaya. Pi dalem pundi wong ayu? Kula saking Gunung Kidul, Semanung. Semanung Gunung Kidul. Taksih sekolah apa wis nyambut gawe? Sampun lulus pun mboten sekolah. Wis ora sekolah. Gek wayangan kok niki. Ijek-ijen napa wis duwe garwa? Tesih legan. Oh, isih legan alhamdulillah. Coba ditrawang rajae rajae. Raja tangane tangane. Kabeh kok kon rawang. Ayo kowe. Tangan kiwa, tangan kiwa. Tangan tengen kerep gue berbuat tidak baik. Astagfirullah. Tangan tengen ge maem. Wah, iki luwe apik, Nduk. Wah. Pripun? Iki jejere lintang rembulan tanganmu iki. Tegese? Wah, kowe wah, bojomu elok iki. Dalang, Nduk, calone bojomu iki. Dalang iki. Dalang tenan iki. Dalang napa? Oh, sembuh kok ketemune apa dalang penting dalang lho kuwi. Tenan, tenan. Perkara kok ketemune dalangan pit ya ora arti aku. Dalang ngono. Dalangan pit. Iya. Ya Mbak Ki jeneng nembang napa? Nyanyi apa nembang apa? Bocah e pinter lho Mas niki. Ngastomik ya iso ngene, kudune tangan kiwa ngene ya dadi tangan tengen. Karo sisan pamer gelang ya Nduk ya. Mboten kok. Nah, dibalik terus ngene. Nembang apa? Napa nggih? Sing penak-penak ayo. Ki mau Pak Amin anu esemu njaluk esemu apal burung? Dereng. Burung apal. Terus si esemu urung apal. Ah, sing nembang niku ngeten mawon Mas Yusuf. Sing kanggone Dek Anggi kuwi nyaman. Apal tur penghayatane pas syukur padha karo lelakone. Kok ngoten niku? Kuwi kok mesti nembange apik banget niku. Ngoten. Oh iya. Sambung wanci dalu, sambung wanci dalu. Oh nggih. Sambung wanci dalu apa piye? Nggih, kenapa-napa? Sambung wanci. Sambung liyane. Langsung kemawon nggih. Ayo lancaran donya. Ayo. Tak tunda. Sukron Suwanto, enggak. Sing gede pangapuramu, Mas Papucan. Oh,
ke Pardi ya. Iya, Pardi sapa? Pakde iku. Oh iya. Karo padene mung murda Pardi. Yo ben. Ana karo aku ya sak geleme dhewe. Iya ya. Mendah koyo bibit saya Mbak Anggi. Matur nuwun. Muga-muga dadi pesinden sing sae. Amin amin. Aja kesusu ndi bojo sik. Nggih. Kejar cita-cita sik. Nggih. Cita-citane apa ta, Nduk? Cita-citane sukses. Sukses. Cita-cita terbesar iki sukses. Membahagiakan kedua orang tua. Kuwi wajib. Sing baku menika. Nggih, sukses, sukses. Matur nuwun. Iya, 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 iya. Bisa ngoni, Pak. Iki adine damar lho iki. Kowe aku ora ngonangi berarti beda pak. Beda pak. Beda bapak. Seno, mboke damar ke leman kok ta kowe. Iya, ayo iki Mbak Yanti apa Mbak Via mang milih? Pun penting wedok nek bolongane Mas, kula Mas. Maksudnya sopo wae sing penting ana bolongan iki iso nembang. Oh. Nah, ngoten. Bolongan barang iki tegese. Lho wong urip iki lak kanggonan bolongan baban nawa songo to Mas. Heeh, apa wae? Mata loro. Irung loro. Kuping loro. Lambe loro. Siji. Siji-siji. Lah iki siji ngesar siji dhuwur. Heeh. Pitu to wi? Heeh. Pitu. Lah sing loro iki adoh Mas. Siji neng kono. Siji neng kono. Iki bolongan apa? Engko tak WA, Mas. Ya, ayo Mbak Yanti ya. Mbak Yanti. Iya. Carane, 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 carane. Sugeng dalu Mbak Yanti. Nggih. Jumpa lagi. Salim. Jumpa lagi. Oh iya, tahu ketemu ya Mas ya. Iya. Iki Mbak Yune Daman. Kula Mbak Yune Daman sik nomor kalih. Kula nggih nganu lho. Tesih nyimpen katoke jenengan sik tulisan nika. Katok mung siji kok iso teko ngendi? Nggih, lek kula iki diingan ibu, iki katoke bapakmu. Ora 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 ora. Kulo ki Mbak Yunet. Kawan, kawan. Semalam dicaluke. Kelakon mulih kesot ki kok aku. Gowo, gowo. Yanti. Dalem. Sehat? Alhamdulillah. Lama ndak jumpa. Nggih. Pipise lancar. Ya lancar no nek Yanti pipise lancar wong selalu minum kok jamu tetes. Selalu minum jamu tetes herbal Bio Moringa. Iklan. Kok perso? Perso. Kok perso nek kula pipise lancar? Oh, genah no. Wong iki lah saka anu ambune kringetes ketok iki pipise lancar karo ora ngono. Kowe ditlateni Bio Moringa ya. Kula mboten diramal. Ora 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 ngramal. Kok kan ngramal malah dikira aku dukun tenan iki kok. Ora ora. Eh, iki arep nembangke apa, Mbak Yanti? Mawar biru, Mang. Mawar biru. Tumetes sing
Mas Poko ngono kae. Ora ngira rasane atiku salah e kowe meneng wae ngono. Ya salah. Enek-enek selo-selone ngono. Iya, nganggo di. Wah, jan iya iya iya. Jenenge wong ki nek cinta karo garwane. Heeh. Arep nembang wae video call karo garwane. Sing bojone gue kae mas. Gue ki nek sor lambe lha kuwi gue bokonge mas. Iya. Lho, video call. Video call ya dokone kono to ndo. Lah video call ngene mbok langkai lah ya ngerti arena dan juara no ngene iki koyo. Ngawur lah. Ya tumet ya di apa garap langgam keroncong terus engko ning nggone untuk ya. Yanti pun digarap napa mawon mumpun. Oh ya. Oh niki garap yasinan men mangkat kok niku. Lan jenengan ajeng garap kula pripun? Ora. Enek damar aja. Lah niki ajik kula kok. Ora. Ngapusi. Sepira Mas? Ya. Semene. Tumete sing waspoku. Deko rasane ngatiku. Salae kowe. Liramu priyo idamanku tansah katon kesemu ngayape rasane ngatiku sake kalih lagu niki kok Mas. Lah pripun? Apa lakone sampean? Lagu kok apa-apa kok salah. Lah pripun to? Salahe, kowe ora rene. Salahe, kowe mendem wae. Iki senggaan. Salahe. Senggaan. Salahe terus lagu kok salah. Iya. Lekasan mong welengku. Aku titip yeah.
ae. Rapo apa? Iya, wis kaeke jenenge totalitas. Totalitas nyengkuyung gayenge Mas Dalang. Iya. Nyengkuyung warga masyarakat wonten ing Plausan. Apa? Ya. Bablas. Wekasan Keke kena kena weh lagu salah rapopo salah ya. Iki Mbak Yanti wis maju ya. Sampun wau Mbak Anggi terus bon, Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Anggi lajeng Mbak Yanti. Mbak Yanti tah iki Mbak Via ya. Via Via oh Mbak Mbak Via Mbak Via Patok Mbak Via Mbak Via Patok seperti anu okay. Mbak Via. Suka ngejeng. Dalu weh. Eh? Dalu. Bela. Lah iki wis ganti dino iki. Samati dinggo. Astagfirullah ora ya. Wah, jammu wis kaya jam yoga ngono, Nduk. Lah ngapa? Jam iki lak tulisane Seiko. Heeh. Citizen ngono kae. Lah nek kuwi apa? Jam kok tulisane Pegadaian iki. Hadiah apa ya? Hadiah. Hadiah Pegadaian. Hadiah Pegadaian. Mbak, siapa mau? Via. Via. Nggih. Pi dalem? Patok. Patok Gunung Kidul. Nggih. Ah, Patok Gunung Kidul. Via Patok. Via Patok Mbak Via Patok ya iki. Lah sih niki. Mbak Piane mlenuk tenan, Mbak. Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via lho sing kula matur awal, Mbak Via lho Mas. Oh, lah nggih. Alah tenan Mas. Sumpah Mbak Via lho Mas. Mbak Via. Itu ya ora apa-apa. Oh, jo, iki kudu panganan iki wong kok ya. Ya, Dik ya. Mula nggih. Kudu panganan. Kadang-kadang ya. Hah? Ora malah tawa cah iki. Mbak Mbak Via, wah ndah kacange. Mbak Via niku lak enek kacange to. Nggih, kacang ijo. Nggih. Ndah kacange. Wes jan ora mblegidik. Iya. Blegidik ki opo? Sampeyan ki opo to iso mblegidik ki opo? Ki basa opo mblegidik kuwi opo? Basa ngliper niku. Karo meneh wong wis tak umukke, tak umukke. Wis tak aturke nek dalang urung tau kenal wedokan kok iso ngerti kacang mblegidik barang. Gledik niku. Iya. Nggih. Gendhok Via? Enjih. Arep ngaturke tembang opo Cahayu? Lah napa? Malah gendhi takon iki ana nganu apa malah aku gregeten dhewe lho iki. Lah jenengan pengen apa? Lah aku ora pengen apa-apa, aku pengen bak piane kok. Lah niki sing kula tawani iki lagune. Lho lah ya nek lagu kono apa-apa gelem aku kok. Oh. Manut sing nembangke. Nek bak piane? Ya gelem. Kok tiwas aku matur lagu iki ngono repot iki malah. Kayak popok beruk. Man paman ngono kae sing guyang ranjaran endi ran ngono uyuh iya apa Tirtonadi apa wis senengamu to kowe ayo manut kula namung manut kok nggih ninggal katresnan oh ninggal katresnan ta pripun ibu-ibu bapak-bapak remen mboten ah nggih nggih ninggal katresnan nggih wonten semene akeh penontone remen kalih lagu niku jenengan pripun remen aku ya remen lho. Penonton seneng aku ya seneng dek remen karo lagune apa bak piane bak ya lagune mas lagune oh dipancing ngono wae kok lagune Mas Yusuf gampang ya. Kepancing kok iki iki ayo Mas Kimbol
ne mung katon katon sajroning ati nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasong aku butuh sabar karo sapa angsal laras tak suwun. Pripon? Mantap. Pak Piya. Iya, Pak Piya kok ya. Salaman riyen. Iya. Nggih, atur nuwun. Nggih. Wah, jan suwe-suwe kok. Iki kula adine Damar. Kowe nek adine Damar iki aku wis ora yakin. Lah, kabeh kok iso ngaku adine Damar. Lar turun sapa wis ora nek sing padha. Sing asli niki lah ya. Kok wae, kowe pacare Damar to. Ayo. Mboten. Oh. Ya. Ngono. Wis ngidam are dadi manten to kowe? Nggih. Latihan sik dadi manten. Mas, kodhok ngorek, Mas. Kodhok ngorek, Mas. Para tamu kakung putri. Tata cara panggih manten bareng badhe kawiwitan. Ayo. Binanganten kakung nganten putri. Traheng nata rembesing madu saking keraton ngayuk Jakarta hadiningrat nganten kakung rembese peceren rembese madu pun bagus Damar tralalalala nyuwun donga pangestu dateng bapak ibu para tamu mugi lampahing tata cara panggih manggih rahayu winujeng
lon-lonan genyol lumaksana temanten sarimbit repepeh nganten ora saya caket apa gut catur netra nganten putri mbalang sandal datang nganten aku gantal weh gantal ya enar golek gantal neng endi lho mas sandal ngono wae nah purno nganten endi to ngantenmu oh metene nganten putri tangkep asto salaman sang juru panggih mboten wonten liya nggih menika ingkang ngukir jiwa ragane nganten lanang piyambak menyan iki menyan kowe pengen langgeng sing omah-omah apa ora doan ayo salaman dongake bapak kok ya salam kuwi adat aduh menyane kolu mas menyane kolu purno genyo tangkep asto era globalisasi zaman modernisasi manten lanang wajib sungkem karo sing wedok kok kebalik kebalik zaman dhisik rusak iki beda sungkem purno nganten kakung nindakan sungkem nganten wedok nindakan adat widi-widone ingkang masih lumampah lungkem wonten ing plausan nggih menika midak antigo ndoke pidakan ndok midak antigo ki midak ndok panger grenjel ya ki kowe kar dipidak mari loro mekan ngar dipidak kok ya ayo kowe ngadek malah ndokmu sing ketok lho ngene iki kowe iki terus pecah ponangan tiga nganten kakung dipun kanti dening nganten putri lumaksana repepeh kepareng tumuju wonten sasana loyo sasana penganten kok sasana loyo umume iki ngubengi kuburan sik terus urung rampung purna saking sasana loyo tumuju sasana rinengga ndindi iki aja dolanan kaya ngene pus iki supaka nindaken sungkem dateng Kang Rama nganten kakung yo sungkem sih pangapunten bapakipun duda mboten duwe mbok nganten kakung sungkem tak dongake lepas so paranmu lepas sing golek duit iki lho sing golek jembaro rezekimu sing sabar ya liyo joke oke nak loro ya penting kikuk nah ya woi gyo kalah jengakan mantan putri beda nek iki beda iki kecendekan duk kecendekan ndase bapak neng dhuwur ndase iki lho mas ndase iki lho mas ndase bapak neng dhuwur ayo sungkem wong lanten wedok kok malang kerik ya ngono iki mas ngene iki tenan ora bayaran sampean ngene tenan ayo sowe men iki asli ayo sungkem asli ya wis ya ya mbok maneh to tek aja ngalih ngene wae aja ngalih ya oke oh dunya ngene wis padha karo rabi aku mas le sungkem iki wis nggo syarat lho engko sik to mas aku urung kok sampean wis ngene wong ora gek penak-penake kaya bali nunggu meneh iya
sik ya Mas. Ngopo? Bocahe ben tentrem sik. Lah ngopo lo gur sungkem lho? Mong tak kon penganu malah nglilir kok ya. Meneng to le bapak iki kerja lho golek dhuwit jeneng. Ha iya. Sik Mas. Iya. Ayo gek nembang nek. Wis santeng bocahe. Ha iya. Sing dineh iki. Ha. Ibuke, ibuke. Ngopo kok melengos ki? Temu mantan. Bar temu mantan, terus temu mantan. Bar temu mantan saiki temu mantan. Yeah. Dhisik mening bareng ketemu saiki. Ya Allah, ya Allah. Paribasan dudut katut surung ngluntung. Kok lelek. Ting aku. Ngono berkhianat karo aku. Loh, lho sing ninggal kayak gini ndak sing lenang kok nah. Oh iya lali aku. Ayo Butarni jumeneng Butarni kali bapakne Pak. Minyak telon hecap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon hecap tiga anak wangine wangi bayi. Kula ra nyuwun apa-apa. Entah, mbok kok sing guri sik ya no. Aku mbok padake kethek kok ya. Kabare piye, Mama? Mamae anak-anak, Mas. Heeh. Mamae Damar. Becik apik. Rapati yo. Pipisnya lancar. Takut sih ditakut kayak gue. Dandan wong telu. Uh-uh. Niken, uh-uh. Anggi kali Niki. Nguyuh kok neng kamar mandi beda suarane. Lo kepiye? Anggi cah perawan. Piye? Nguyuh kok ya wong salib bis kayak Mas. Wow. Niken. Dar kuwi terus metu Niken. Mm-mm. Niken nguyuh kok suarane iki. Rampung Niken iki blekok monstrot iki anu mantanku iki nguyuh ora nyuwara-nyuwara pisan tok Mas. Piye? Piok. Ngono tok Mas. Bar ngono kita tulung papi gareng tulung aku ora iso mlaku. Lah sing arep mlaku piye wong katok jek nang ngisor urung diunjukke. Penjenengan perso mboten penyebabe le iso maksiyah ngoten wae. Sebab apa? Penyebabe niku jenengan. Aku mau makpyok pisan dadi damar kae kok. Mangkane niki lak kelakuan jenengan sing ora pas. Lho kok iso lho nguyuh piyok kok iso teko kelaku aku iki kok hubungane apa? Lah sing jalari oleh damar niku. Oh. Piyok. Damar mau oleh-olehan. Heh, salah. Saiki aku yo nyuwun. Pase sikut. Jare opo? Mas, pase kula sing gawa nggih. Pase, Mas. Sing gawa mamahno. Bendaharane niku kula. Bendaharane. Wis tak kakeke damar iki? Lah iya, damar ya damar ku urusane karo anak. Heeh. Lah aku karo kowe lak wis stop menapkahi to? Lah yo. Lah justru itu saya sekarang nuntut. Lah kok menuntut ki? Iya nah. Lah wis tak titipi anak damar kok. Ora trimo damar dolen. Iki apa ya maksudnya? Lah kok pari jol saya. Iso. Kaya barang apa ae didol ya. Mas Emma. Mas Emma. Anda tertawa. Ora. Jangan ngerti pula wongnya yang blegidik. Kalau mau ngerti napa-napa kalau niki mawon nggih. Apa jari? Ya kan rata ngernai lahirnya damar kan orang ngemuli. Kowe mung jaluk jari. Iya. Ora sak sing dijariki. Ora. Moh wis moh. Mbak kira aku gelem ngono ya. Lah iya. Aku ya moh. Lah iya. Mainmu kasar. Sikilmu tekan dhuwur-dhuwur. Nek nyanyi lho Mas, nek nembang ya.
telek. Wis dikeki men. Teklek kecemplung kalen. Timbang golek alu wong balen. Ayo. Tatune niku pun jero kula. Kan wis suwe to, Dik. Makane iki wis jero, wis ora iso pulih. Apa ora dijahit? Dadi wis ora iso pulih. Nek nggo nguyuh piyok ngono. Ngeser jari e? Iya. Oke, disaut. Matur nuwun. Oke. Iki nambahi mboten jenengan tegel nian ora nambahi. Yo gandeng aku pernah menggoreskan luka di hati. Iki nggo ijep-ijep tanggung jawab. Tep tak tambahi, Cik. Yo. Karene. Bar iki kowe minggat adoh aja nang kene. Diomongi dompete kon gowongan. Mas, jenengan tindak mriko tase tinggal. Iya, tiga kali sehari. Astagfirullah. Kula iki ora lara. Ngilangi piyok kuwi lho. Lah nek dilangi ya malah ra sehat. Ayo. Batine ya. Napkah. Pirang wulan iki? Tutuku cawet. Pas sae lho ora. Titip, Mas. Wah, iki yo ora iso dipercaya kok. Aku wae, aku enak. Ora saya. Eh, ora, ora. Parah. Oh, parah. Ah, ora, kene. Mas. Yo, panggil saya Ayah 100.000. Yo. Ayah. Ayah. Golek iki sijine yo kene neruske lakon apa? Gayonge koyonge. Ya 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 sih, wis kek nembang nah ya. Wis rasah mikirke lakon. Karo Buti ayo. Lakon ora rampung iki yoga-yoga mulih sesuk sampean rene nyritake dhewe lakone. Ya ora ngono. Ayo Buti. Sinten Mas? Buti ya. Ya. Buti ya, Mas. Heeh, Buti. Minyak telon kecati ke anak wawine wawi bayi minyak telon kecati ke anak wangine wangi bayi neno no ning no ning nene apa? Wah keras iki. Ra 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 apa ora apa. Piye? Nek piye? Kelingan ora harus saiki. Kelingan mbak aku ora. Wah, mbok wis sing wis ta. Panjenengan sak durunge karo Mbak Yuku wis karo aku lho. Yo, weh, oh sing di belakangi dhewe iki lho. Piye? Nek aku anake lho. Dadi lho raine ndi ta iki? Tanggung jawabmu ning endi? Nggo napa? Tuwa semplok lho, tuwa semplok. Sing gunang menerus kae lho kae. Ayo anakmu kae lek. Kowe iki arep golek duit ki ora kene nggone. Ora ya, Mas. Apa? Tenang. Wis ora. Kuwi jarekmu mbiyen tangga karo Mbak Yuku. Tuwa damar. Jarek sing ndi? Iki. Wong dhisik nganggo kathok olah-raga iki. Ha. Hi, baloku kancaku. Iso urusan jare iki. Iki dikersak karo Mbak Yuku. Masa ora mbok to paringke banget ten. Terus namoro Mbak Yuku ki kepiye? Di anjing? Kepiye? Di anjing kok di anjing. Garwane wong kathah. Mah aku nek garwane wong kathah, tenang go kembulan aku ning kene. Wis cukup kae wae. Heeh. Kowe ora sah. Ora. Ya, rasa bapak-bapak ora sah. Aku yo seneng nek ora sida karo sampeyan. Iya, beda keyakinan aku ki karo kowe. Aku yakin seneng kowe ora yakin nek seneng karo aku ngono. Kono sing seneng aku sing seneng.
ngono lho Mas. Sepundi Mas? Lho, kayak bojone sing gampang lho. Pangapunten, ngambil. Wong namung kulit ki mawon nggih. Ngapunten Mas. Rokoke rokoke napa sampean? Rokoke. Ora ngomong mau-mau to Mas Yusuf iki. Aku yo biye ngene iki carane. Pangapunten anu sampurna kersa Mas. Allah. Ngerti aku. Tenane. Sampurna mil isi 50 kersa. Tuku. Jabang bayi. Apik kaya ning warung. Jebul kok tak kira lek dinyenge malah kon tuku. Gusti konten tuku. Jebul ya pelit. Lho, kuwi ki rokoke wong lanang, kowe iki masalah rokok ora usah ngurus rokok. Rokokku kuwi rokoke lanangan, nek wong wedok beda. Eh, lah sampean ngapusi bojoku kuwi. Lho ya ora urusan. Kira tak mbok paring. Urusan wong lanang. Bak rokok kok kowe melu-melu ki ngopo? Rokokmu beda. Eh, rokokmu ki mbakone ning jaba. Susur ada Mas, susur kinang Mas. Coba kan, jegol apa susur yang ngarani? Susur, aku bakal susuran ngono. Mas. Jegol susur kan lo? Wila jaman bien. Ini saya kaya jadi enak kok ya. Untuk kok bangun ini coba. Rambel kiri. Nembang sur, sur. Sampean kiyotin. Asmane sapa Dik lali aku? Tia. Oh iya Dik Tia. Tia no, mari main Tia no. Tia no. Ya, lagune apa Dik Tia? Dadi ati wae Mas. Ya anu wae anggi orang-orang wae. Hah? Anggi orang-orang wae. Ora apa aku kuwi lagune cah nom-nom. Bawa kepean kuwi wis suwe banget lho kuwi. Mosok si mboke kon nyanyi anggi-anggi orang-orang. Ora apa-apa. Iki ya. Iki orang-orange ngono. Aku terima orang apa duit ketimbang aku engko wirang. Ya orang-orang. Nonon. Kedah niku. Eh baking buri ya. Nggih. Enggak nggih orang-orang. Nggih. Enggak ta Mas masuk wae men. Aku yo iso. Nah, ayo opo. Opo? Kepiye ya wis ra sida, sejele nampa kok. Diane Mas ngene. Opo kula kedah mbayar Mas? Aku nangis ketiban kondo. Ayo ayo. Rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sak gudang. Randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong angge-angge orang-orang ora melok gawe melok momo waya-waya waya-waya panane penting poke gedhe tirakate jaman semono wayah kawin nanggap bal-balan sing nonton akeh tenan nganti penontone akeh sing do pingsan amplope akeh tenan eto duit Dora.
gede kingkong. Angge angge ora ngono ora melo gawe melo momo. Randane ompong duwe anak sak gedhe ingkong ayo ayo ora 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 melo gawe melo bobo tek karo anake kabeh kuwi dadi resikone. Wes yo Mas, semangatmu kuwi lho. Mangat wayah suwuk kene areng ngangkat ke tiwas ngunjal ambekan mlebu meneh metu mburi doat ngene ya. Apa kuwi? Ambekan ambekan. Piye kuwi mau? Ya ambekan kuwi mau. Nggih. Sampun Mas. 200 ngandang. Ngandang Mas, ngandang. Soale ora iso. Lipsing tok. 100 wae, 100 wae. Iya, iki ndak lakone ndak lali Kang Gareng, tak neruske lakon. Oh ngaten. Seneng e rasane. Mat nguklos remen nek ndareke Mas Yusuf remen. Kanca-kanca pom wong jenenge Bela Tresna karo anak ta ya. Nggih. Anak damar nika. Eh tak jak terus wae ya Kang Gareng ya. Nggih, wis pokoke adus men japan jak kula pokoke. Iya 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 iya. Mas Yusuf nggih sedaya lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Ngadinunga Mas Yusuf sak rombongan pinaringan lancar. Amin. Berkah barokah selamat. Kenduri sik. Kenduri. Wau pun kenduri kok. Oh, saiki ora apa-apa. Pun mengke mawon. Lah iki arep mulih dumduman berkat ya kenduri sik. Mboten padha mulih mudine kok. Eh rahayu ingkang sami pinangke sukses untuk warga masyarakat Pelausan, sukses untuk Mas Yusuf Ansor dan sukses untuk pemirsa YouTube semuanya. Matur suwun, Sungai Kapuas, Sungai Mahakam, bila mana kurang puas mohon dimaafkan. Yuju minten ketiban cendela, cekap semanten hiburan saking kula ngesor gapura ana ulane. Wahe poro-poro cepak no amplope. Terima kasih. Mengpen dremisan ana. Eleke Mas, eleke. Rahayu ya Mas. Rahayu ya Mas. Amin amin. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Salahno kono wae kok enek sing jebuk. Ya. Ayo neruske lakon sik yo Nduk. Ya. Kirim Fatihah sik kanggo para pepunden dalang. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisah Nugroho wa ilaruhi para pepunden dalang sakno swanto Al-Fatihah. Ayo tak dirake ayo tansah marpa maring sukma sinukma yamin ayo ing asepe sining penteleng ing kalbu kambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyuk benda pesating sumpana sumusuping rasa jati oh